Kaya wong tipis ae. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu. Kelong sitok. Endi sakit lagi. Rene. Niki anak kula wedok. Adine Jadil niki adine manten nika. Ben pirsa panjenengan sedaya kene ndokeni Rene sekalian. Masuk. Rene, ayo Mas Rene Mas. Ya, Rene. Kaya wong tipis. Siji loro telu papat lima endi 6 Nduk. Mesti ra yo marem. Alhamdulillah. Lur, Harimau Tenggara. Manten Saribit marem. Alhamdulillah. Sik, Bu saking Pacitan. Sing napa niki kanca-kanca tindak mriko? Bulan ngajeng. Bulan niki? Nggih. Lur, sik toto-toto bulan niki. Walaupun bisik-bisik. Nduk ini aku wis manut jenengan. Wis asirmu mang jering bisiki aku. Saiki monggo wis jantrek. Nggih, jantrek oh. Go, iya. Wis kaya ngene iki lho, wis sak bentel. Ojo kuatir. Harimau Tenggara. Jaya. Wonten kalih Bujangga Anom, Yosika, Agus Kentus,
mengke badhe tampil wonten mriki. Kekalih nika wau sampun nantos Korea, Jepang, Australia, walah wis pokoke teko ngendi-ngendi. Nggih Pak, nggih. Nggih, alhamdulillah. Jenenge apa iki? Harimau Tenggara. Nggih. Pripun? Sampun ayo. Wis dumno sak sirmu pira kono? Sak sirmu nggih, satu-satu salaman, Mbak. Oke, terima kasih. Nggih, terima kasih. Sitok iki pacarku iki. Kok tak tambahi lho, tenang ya. Nggih, karo ken rada ambekan. Ken rada ambekan. Nggih, matur sembah nuwun. Wis didongakne Mbak Eni muga-muga ndang dipun paringi. Terus. Apa? Diparingi momongan. Nggih, sing penting nggih napa nggih? Nggih. Amin. Sik saiki aku nyuwun titik kaya mana? Jendela ras kadung banteng. Gotong royong nyambut gawe. Aku isin karo Pak Lurah, ngrokok aku. Mas, 50. Yentel ora menteri. Anu. Iki mangke bojoku. Iki wadyabala pengrawit. Amin. Iki tak uncale Mas yo. Wis pokoke nang warung kok. Kitere siap iki. Amin. War. Ya. Oh, lah buat dibalik. Matur suwun. Nggih, wonten niku wau. Wong ngene iki lho. Kegompakane Harimau Tenggara. Lanjut. Wonten ing kalem niku. Oke. Salawase
Makor yuk, sip.